6. Nek pun ngeten niki dasaran pinten Mas? Senam berapa? Ini senam 1. Oh, dadi ngeten niki lho Mas, ayo ngeten niki. Nggih. Jadi awake dhewe kudu ngerti. Nggih. Dadi cara omahno pondasine. Dasar latihannya seperti apa harus tahu. Kan Nah, ini juga untuk sampeyan pancen telaten. Marai siswa ngeten kudu telaten. banyak teknik muncul dari hanya senam dasar 1. Ning ketok kuda-kudane kuat banget nek ngelatih kuda-kuda. Selatih kuda-kuda kuat. Sedaya Juga teknik ini banyak dari gitu nggih. Jadi paling tidak mesti ada prosesnya nggih. ada proses 61, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Oke. Seperti hitungan juga gitu. Siap. 1, Mas, ampun suwi-suwi, kula niki mekekek loro lah kan. Oh iya, iya. Lanjut Mas, lanjut Mas. 8. Ya. 8 sikap nyok. Nah, siap. Siap. Senam Bal- 1. Senam 1. Jajal senam 3, Baleni. senam 3, senam 3. Ayo. Baleni senam 1. 1, 2. Ayo. Wih, apik. Sikap. Jadi iso ya. Senam dasar 2. Ayo, weh. Niki 1. pelatih tenan lho Mas. Pripun, Mas? Ah, ngene. Ketoke sing pelatih yo lali ketok iya. Pelatih yo lali. 2. Nah, iya. Hai. Ya, Tahan. Kene kudu lurus plek. nah, siku, dadi siku ngono lho. Nah, ngono lho kuwi manut to. Masuk kono nom tapi sampean tuwek ning kalah kedudukan kok iso. Nah, ngono. Sikile iki. Sikile, aja keter. Nek perlu dikai ajaran, Mas. Ngono. Dadi ngene titik Iso. gak kena. Gak kena. Itu nah, Tahan. ya. Iya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lulus. Wah, senam lurus. Saya hafal. Apa? Senam telu, Mas. Senam telu. Senam dasar 3. Iya. 1. Wah, Ini saya hafal. iya bene gaek-gaekno kuwi pas loro bocah kuwi jan. 2. Sikat. Nah, ngono lho. Tadi kudu ngerti. Terus balike rono to, Mas? Nah. Terus bar senam piro? Hitung ngono to? 3, Nah. 4, Nah. 5, 6, Nah. 1, 2, 3, Ya. 4, 5, 6, 7. Sing Ayo. gagah to kok iso. Wis tuwek terakhir iso balik gitu. Senam 4, Mas. Senam 4. Delapan. Senam dasar 4. Iya. Senam dasar 4. Ngono. Urung dihitungi kok yo. Pas. Senam dasar 4. 1. To manut to. Wis to apik-apik to. Pas. 2, Ai. Nah. Iso. 3, 4, 5, 6, Nun 1. Nun sewu. Ngeten niki pun dadi dasar nggih ngeten. Dasar. Ngeten niki lho Mas. Kekuatan kaki Nggih, niki. kuatan kaki. Nggih. Dados pun nganti awake dhewe niku meninggalkan dari senam sampai ke jurus dan sampai ke selanjutnya. Betul, itu adalah pondasi Leres, dasar-dasarnya leres. dari silat. Step by step. Ya, satu Ini tingkatan. Nggih, leres. Berarti ora iso dilompati ku enggak Boten iso. saged. Leres niku. Oh, nggih. Sekecone pun ngeten. Boten saged loncat-loncat. Harus dari bawah dulu, nanti tambah tingkatan, tambah materi. Kira rambut duk nih malah kayak manuk blekok suwi-suwi. Jajal pelatih niki ken Solo, Mas. Eh, Lho iki kudu nglatih kudu iso. Solo ra teko saune entek mandek Sragen ya gitu. Solo tegese ijen ngono lho. Ijen, jajal jenengan kudu iso. Marahi ya kudu iso no. Ngono. Aku ya Solo. Ayo Solo. Jono, wah iso piye? Masa iya? Oh, piye? Muridé Pak Murjoko kok nganti enggak bisa. Ayo jajal. Iringane apa? Gangsaran tetep. Gangsaran. Oh, iya. Ngantek ra iso Seru. tak andokmu. Wani karo Mas pelatih. Boten Mas, boten. Potolan kemaki kok iso. Jele. Ya gangsaran mele, ya. Niki. Oke. Mas Lentem. Mas. Mas, menawi kepareng teng ajeng, Mas. Kersanipun ketawis. Menawi Kualat ora iki. Boten, niki langkung saya malah ampun teng ngajeng niki langsung biar terekspos untuk semuanya
dengan ting dur terop. Ya tetep di situ aja kok iso, Jajal. Kula ya ora yakin kok karo sampean iki ya ana, Jajal. Ora yakin ngono. Paling sabuke tuku ya. Sabuk tuku mangsamu. Ya asli kok iso. Wis seragam. Ora asline kok. Ori kok iso. Men. Ngono. Kok dadak nggo mic barang iki ya ngopo to kok iso. Iki jane jenengan iki ape solo sepel apa ape karaoke? Kok dadak nggo mic barang kok iso. Yuk. Pas. Pesate asli. Oke, Saiki sing siswa budaya asli berdua. Apa dibayar ngoyo-ngoyo gur nonton aku ya iso ora. Lah sampean iki dibayar kakek yo mek lingguh tok. Aku dibayar mergo lingguhe iki. Sekali-sekali yo ngadeg kok piye ngono kok iso. Lah aku lek rampung yo ngadeg aku. Dudoke dikira dhewe ra iso. Niki pawaan-pawaan gelut niki lho. Gelut kudune wani sambung. Pawan gelut matamu yo iso. Oke niki wong alus kok iso pawan gelut iki. Pawaan kaya preman iki. Ayo Mas blangsaran jajal. Nang ndi kene apa kono? Aku manut ning ngarep kono ya ora apa-apa. Aja ora kono kaya mau. Ayo men ra kelilingan cagak. Wani pra weh. Bukan piye, Tem? Bukan apa? Sambung lho. Duh, mbok duneh aku ya. Lah wani apa ora? Aduh piye? Mulai ada yang ngetek gelut, lah terus pisah, terus ada yang gawe grupe sopo. Mending gawe manajemen dhewe-dhewe arepe ora. Ning PSHT kuwi sambung-sambung persaudaraan. Ora malah nyongkake tapi saya ngraketke. Sampeyan ora ngerti to? Pak Hari Wuryanto wae kersa lho mau. Sampeyan dagelan. Saya akan menuruti penjenengan. Waduh. Tak turutane kene jajal. Mas blangsaran jajal. Sik, mosok gangsaran terus. Neng ndi iki? Ganti. Kok neng ndi? Arep kono lho. Ayo. Wah, ya ampun tenanan iki. Kowe wani tenan to? Wis pokoke sak iso-isone, Cuk. Oke, siap. Prinsip ning PSHT kuwi ya enek. Cilik ora kurang akal, gedhe ora kurang bakal. Oke. Nyuwun pangestunipun Pak Mur. Kene tak benak no aku. Aku ora iso tenan. Siap. Yo, Nyuwun Mataram pangestunipun. songo yo. Tuk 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 tuk. Yo. Gaya apa kok guyu Ketoprak ngene sih. Awake dhewe iki sambung tapi enek. Oh, sambung nganggo Iya lho. Iki Sarip, sampean Belanda. Ayo. Balik. Walondo. Walondo. Buktekne kowe apa aku sing tumekaning patio ning papan kene. Blakonmu cepetan ben jiwae tenan kok iso. Nah. Kaya londo arwabang ya. Ketok brahi pah. Kaya londo kritik. jan kaya luwak kae. Yen kowe wani adep ana. Sinten, Pak? Sarip. Sarip. Kamu siapa, ha? Waduh. Aku Sarip. Saya Walende. Kon gak sakaken gunem adep ana Sarip nduk papan kene. Kamu kalau bisa
bergabung dengan bangsa saya karena saya yakin kalau kamu bergabung dengan bangsa saya, hidupmu akan sejahtera. Negaraku wis maju tanpa walanda. Yen kowe njajah ana ing negaraku, bakal tak tumpes tapis tanpa tilas. Ki kok sewengi ya mek guyu tok ngene. Ora perang-perang belas. Yo ora wani kok ngene iki, ora wani iki yo ngene iki. Nyelimur. Pendekar iki nyelimur. Wah, aja tenanan. Aja tenanan aja. Isin aku ora wani. Gedhi kowe awake yo. Wani kudune. Kudu wani. Duh, Pakde. Nyundungane nggih Pakde Karwo. Lho, Miki. Miki. Kowe ape gelut apa karaoke? Malah tinju to kuwi arep. Neng ndi? Ning kene lho kok saya mudhun ki ngopo kok iso? Ning kene, nggone kene kok iso. Pasangan nek iso mundur iki piye? Tiba kok ya telat. Oh sik mangane engko. Ini kene sik. Gelut kok ngopeni pakanan kuwi lho. Luar biasa. Walondone kalah Walondone. Lho, Kalah karo Joker. Kula setunggal mawon Budhe. Durung rampung iki. Durung rampung. Mangane engko perang sik. Lara lho Pak. Ya pancen risikone wong golek dhuwit ngono kuwi. Ayo. Aja tenanan to, aja. Kudune ya siap. Wong iki kudu tahan banting. Wis tuwek lho. Tuk. Ayo rono. Aku di Mas. Warga tuwek iki ya kudu beri contoh yang baik. Senopati tinimbang Bali Wirang luwih becik dadi batang. Sumpahe ngono kuwi. Oke. Ayo Le. Mbak kula ndoke tanjen tampi separo nggih. Kok pakai isih pesen. Iya Pak iki. Ayo sini. Kleru lho. Keliru. Kuwi tabuh ngawur. Ya sini ora. Sini ora. Aku ampun. Durung. Pun nggih Pak. Pun nggih. Alhamdulillah. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mas Klitik, Mas Kluduk luar biasa nggih, luar biasa. Elak. Anu Mas, Kita lara tenan kuwi mesake iki. sepurane. Wis kaya. Iki mau mengkrono uji coba. Bang, aku wis ngomong ora ngene iki. Loh, piye ta ki? Kami tuh harus tangguh. Enggak boleh menjadi siswa yang cengeng. Tangguh ya tangguh ora ngene. Lah kok nangis ki ya ngopo? Nelongso aku. Loh, lara ta?
Ora perkara lara. Tak tema lara. Ora. Tak dobel Perkara lara. dipancal. Duduk kowe. Lah kok nangis ngopo? Aku luwe. Oh iblis iki. Luwe. Pendekar kok ora betah luwe iki lho. Pendekar rek luwe glute apa ya iso. Iki sik duwe guru. Gurune awake dhewe sik ana. Niki kula tak nimbali guru kula nggih. Siap. Siap. Monggo nyuwun serempek Pak, Pak. Waduh, mengke Mas. Ya ampun. Paham. Guru besar nika guru besar. Siap. Guru besar. Pawakane pun jelas. Nyapa? Iki padepokan PSHT lho. Lah nyapa terus? Lah kok sing mbok timbali lah kok samuhung. Samuhung. Iki guru besar kok iso samuhung. Iki gurune awak dhewe lho. Sampeyan ra ngerti iki penasehat Pepadi Pusat. Lah, kok samuhung. Monggo, Bah. Aku nang isor kono mung mikir. Pripun? Lah ya cacah iki golek panganan samplokane apa lae kaya ngono. Niki dawuh panjenengan jare yen dadi pelawak ki Kudu seneng totalitas. nyenengke liyan. Totalitas. Nah, kok malah jenengan paido lho. Kabare pripun Jackie Chan? Mosok jagitan yo. Di kasepuhan padha nglumpuk Amin. entuk titipan. Alhamdulillah sembah nuwun barokah Mas Cahyo. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun. Keringet niku nek umpama nun sewu nyambut gawene tenanan. Lho, Sangune tenan. anu deloken Mas. Alhamdulillah menika rejeki kok Mas. Nggih. Rezeki sangan paran kok nggih. Piye? Lah kok mboten napa-napa. Lah niki belas rene isine lho. Isen ana nggo nyangoni aku. Piye teki kok malah kon nyangoni kono ki lho. Lah kowe sing karuan tanggapan. Lah terus Kowe mau sore kleru Mas Dalang. Pripun? Padepokan ki wayangan mulai Pak Mantep Leres. kok ora tau nganggo dagelan kleru. lah kok saged? Mas Mantep, Mas Sudir, Nggih. Mas Tarmaji sing sugeng iki kirun ben sura ning kene. Lho, Ndagel ning ya ora tau dibayari. lho niku lah Bolak-balik. awetu jenengan to, Bang. Lah tuan rumah. Yang penting kan prinsipe seduluran to, Bang. Tuan rumah ki ra perlu. Lho, seduluran ki ya prinsip. Lah nggih. Tapi nek ra nganggo dhuwit ya bosok cangkeme kowe kok. Ning ya alhamdulillah. Nggih. Aku syukur dadi wong Mediun. Amin. Wong Kawak. Mulai Mas Imam, Mas Tarmaji sampai saiki Mas Murdoko Nggih. bahwa Madiun itu pokoke ora enek sejarah kok wong gelut ya ora enek. Nyuwono pirsa Pak Dekarwo. Nggih. Buku dibukai Madiun tidak pernah ada gegeran, tidak pernah ada gelut karena Esyatrate pelopor kedamaian dan kebersamaan. Nggih. Kerukunan. Nggih. Gini ki Mas Bupati, Mas Heriwur, terus Mas Murdoko, nembe niki kira nemokne pelawak sing asli Esyatrate niki saking Rembang. Alhamdulillah. Matur nuwun. Jadi saiki Esyatrate ora sah golek dagelan sing urung warga niki mawon. Oh, lah iki. Ngoten nggih, Pak. Potolan ijo barange rasa dinggo. Oh, saya anggota ngoten nggih. Heeh. Lah kene warga. Lah kok mau iso potolan dhewe ngopo ngono lho. Lah piye? Lan pokoke ngene ya. Aku ki ambak-ambakno. Nggih. Tak mongi. Piye? Piye? Ireng Ireng kuwi identitas PSHT. PSHT. Ireng. Ireng. PSHT. Iya. Putih ngono kuwi. Nyapa? Tak mongi. Piye? Kuwi ra karate, karambol, karaoke. Wedake karambel. Niki salah disawang bener kok. Ya, Mas Kluthuk, Mas Klitik, Mas
Kuwi slentem aku ya ireng. Lambang Pengrawit ya ireng. Lambang Identitas. PSAT hitam. Putih apa, Mas? Kuwi biasane kempo, Heeh. karate, Iya. karambol, karaoke. Ha iki. Aku nganggo putih ki kanggo perlambang nek wis kasepuhan. Nggih. Aku ki yo SH. Setia hati. Susah hidup. Dadi wis ora kena digunakne apa-apa kae. Mergo aku kencing manis. Lho ngono kok iso dadak diomongke iki lho. Mula aku ro sinden ki mripatku ya wis tak tutupi. Lho, mripat ditutupi, ning lak ati tetep tobat. Ati tetepe nek ora keturutan ya malah stroke no goblok mengko. Mboten ngoten lho, Bah. Kan nggih jenengan wonten Pak Wali, Pak Iki. Maidi, Pak wonten Haji Mbah Maidi. Karwo. Mbok nun sewu nyuwun tombo nyuwun obat. Jenengan niku maestro pelawak dari Madiun. Yen nganti mboten sehat niku maneman. Ngeten. Pun ampun mboten sisah sing saran sing jenengan niku insyaallah kula saged nambani. Lah kowe sing dadi anak Ya. ya ngono. Jenengan kan kula jenengan repot to? Nggih. Karena jenengan repot, niki lak mbok pilih sok kalau waktu untuk pengobatan itu kan terbatas. Penyakitnya jenengan jangan tinggal di omah. Terus Mungkin jangan tinggal tanggapan lah, penyakitnya mungkin kalau marek nih, ngoten mawon. Penyakit kok ditinggal nang omah kuwi terus karepmu ki piye? Mbok peken. Pengen apa piye kowe? Iya gak penak loh. penyakit iki ndi melu kok iso kon nggawa Iki Nanggon ning awak. Iki ora banyol. Nggih. Aku iki jangger bengi mulai kondino delalah guyonku rak karo almarhum Mas Tarmaji. Nggih. Terus Mesti neng pojokan warung Ngawi mesti petuk. Lah kok aku diwehi resep. pripun Pak? Piye gulamu? Mas dhuwur terus. Kowe ndelok nang anu ku lho, jere undur-undur. Undur-undur kon ngemplok. Sing nggon kewan cilik nika? Kuwi jere mandi. Lah aku golek tak lebokne kapsul. Nggih. Seminggu tak emplok, tak emplok. Ayo. Mari lah. Gulane gak mudhun, aku nek mlaku malih ngene. Lho, Dadi mundur, Malah katut undur-undure. malah ra payu apa, Prak? Niku klentu. Apa? Sing jan unjuk niku senes undur-undure. Apa? Wedine. Leres niku omahe undur-undur. Nek wedi ora, Napa? lemah tak akoni. Nggih. lho pripun, Mbah? Pandemi Nggih. 3 tahun kuwi dalange Kabeh ya leres. bosok ra Gletak kabeh. tanggapan. Kuwi putuku nemangane gaber-gaber kabeh. Lah napa? Kepedesen, Pak? Ketutan lemah. Loh, lah kok iso? Lah kok kecutan lemah? Ora dipususi berase. Aku ya ada lemah, wong ra nek tanggapan. Oh, malah duwite beras duwit Pas ado pandemi. lemah. Duwe Slendro Mas, sertifikat. slendro. Ono. Kanggo kasepuhan siap. Niki nuwun sewu kula tak nembang. Padepokan niki nuwun sewu Mas Murdoko, Pak Bupati karena lekat dengan budaya. Waktu Mas Imam almarhum tuh tiap suro tiap tahun mesti nanggap ludruk tansah tresna ludruke Pak Winaji utawa enggal tresna. Begitu Mas Tarmaji, Mas Pujo Sewoko, Bagong, Ketoprak, Wahyu Budaya digelar di sini mesti lakone Maeso Jenar. Wayangan mesti Mas Mantep. Wayangane lanjut ludruk karo ketoprake bosok ra tau rene. Lah, Nah, tasik derek. tahun kemarin aku wis matur Mas Hariwur, Mas Dirman, Mas Wit, pokoknya saya mau pentas ludruk neng kene. Alhamdulillah, pentas nggih. Delalahe pandemi, ya bosok gak sida neh. Lho ning niki mengkeno dipersiapkan. Insyaallah tahun ngarep, Bah. Nggih. Niki sampun angsal kabar saking Pak Dekarwo, saking Pak Mur, saking Pak Hari. Insyaallah tahun depan ini ludruk. Ludruk. Niki berbentuk YouTube. Dados mungkin disetel teng mriki layar lebar. Layar lebar, dadi king lapangan layar lebar. Dadi- Dadi mboten sanggo anggota. Nggih, nyetel YouTube mencing. Apik kuwi. Saya nggih. Setuju aku. Kok setuju? Setuju. Lah ya memang ora enek bayarane blas nang YouTube. Ngenteni caire padha Pak Dekarwo 10 tahun Nggih. ngasto gubernur Pak Imam Utomo bar Bapak Imam Utomo Pak Dekarwo ludruk toprakan Jawa Timur Semarak
iki ya wis belas. Ora enek apa-apa blas. Aku ya mikir Pripun? mosok Pak Dekarwo ki sithik-sithik ya iso ora duwe dhuwit. Mosok Enten. aku Sithik-sithikan bangga enten kok iso. Ya. Pak Dekarwo aku wis ora rembukan karo Pak Lho, nggih. Dekarwo. Ya karek jagane Bayu Erlangga no. Ke depan budaya tetap bersama Bayu Erlangga. Amin. Kula niku ya utang budi lho, Mbah. Apa? Kalih Pak Dekarwo. Sebetulnya kula kalih kritik niku uripe mbiyen niku karena Pak Dekarwo wonten ing THR Surabaya. Ya. Itu. Alhamdulillah Pak Dekarwo ngasta THR urip. Saniki pun ambruk Pak Dekarwo sakniki buyar. THR dadi lemah Iki rencana Iki. Pak Dekarwo kan Watimpres. Ya. Nggih. Wakil pertimbangan presiden. Presiden. Wis arep matur Pak Jokowi lewat kementerian terkait nanti jok lidik, jok kluthuk, pelawak, seniman berangkat semua. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pakde, sembah nuwun Pakde. Ning yo ndelalahe Pripun, Mbah? program urung ACC, ditandatangani. nggih. Pak Presiden wis arep kleren dadi ora enek Presiden nek. apa-apa. Wis ora enek apa-apa. Ketoke awake dhewe iki nek nderekke abahe kok ping buncine ra sida. Enggak, tapi aku tetap sido karena saya ke depan tahun 2024 ini juga akan mencalonkan sendiri sebagai anggota dewan nyun berkaipun Pak Dekarwo. Amin. amin. 2024. 2024 ini Majelis seniman saya niku, ya, Mas. saya akan mencalonkan sebagai anggota dewan provinsi Pak De. Alhamdulillah. Ya. Lah terus kowe gawe gendera apa partaimu? Saya pakai partai Hanoman. Apa kuwi? Hati Nurani Seniman. Ya. Jadi seniman-seniman kula kelompokne Nek wis mlumpuk. kula bong. Dadi Adake resek ya. Wah. Abahe badhe nembang napa niku, Mbak? Iki karemane aku nek sowan rene iki mau wis sungkem karo Ibu Tarmaji, Mbak Yu Tarmaji, pembina PSAT. Nggih. Nah, Mak, nek ketemu Mas Tarmaji mesti kudu iki. nggih, nggih. Tembangipun, Mbak. Mingkar mingkurengang koro palaran goblok. Yoga niku anggere Ndang kok nglinting iki jane kowe iki mudeng apa ora? Mbah. Matane syukur. Anu Dagelan nom digameli aku ora. ampun nesu, Bah. Nggih. Ingkang sabar. Nggih, Tun. Nek awakmu ora iso ngiringi abahe, sesuk awakmu tak pecat dadi tim sese Hanoman ya. Palaran. Pripun kene, Mas? Kok nek Mingkar mingkurengang koro. Ya sinden Akarono karenan Karo tenggak. mareti si wong resmine kang tumrap nang
agama agame noladolaku tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing eksi gondo karmane Kang Mas Tarmaji mila pas peresmian Pilang Bangu kasepuan nyuwun uyon-uyon kirun dikon palaran ning ciri khas tembang Madiun wonten Mbak Cange napa menika Mbah Madiun iki luar biasa tembang niki mbuh umure taun pira aku ora ngerti ingkang rawuh sedaya mesti ra apal niki nek kula kepanggih Pak Panglima mesti ditakoni tembang niki. Madiun luar biasa. Madiun ki ora iso disepelekke. Panglima mulai Pak Joko Suyanto Madiun. Sekarang Pak Yudo Margono Madiun. Gubernur terbaik di Indonesia Pak Dekarwo yo Madiun. Jadi Madiun ini luar biasa. Monggo nembang bareng panas-panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramaane mlentung Surabaya geger mungsi neng Madiun Jakarta jadi rukun tatap nggih jok lidik jok kluthuk slentem nggih tembang ki umure Pak Dekarwo urung lahir nggih dadi kuno banget dulu kok bisa nek sing ngripta Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka Surabaya geger ngungsi ning Madiun kalau Indonesia iku ruwet geger mesti ngungsi nang Madiun karena Madiun religi Madiun perdamaian mergo enek sejahterané gak sang nganggo gamelan bareng monggo sareng panas-panas mlaku gak sah ora nggawa payung
Srandale diseret Lamaane lentur Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan untuk Madiun. Jok Klitik Nggih, Mbah. nostalgia. Siap. 10 tahun bahkan ya 10 tahun. Nggih. Enggak temu Pak De karo apa ora kangen karo tembang iki. Tembangipun menapa, Mbah? Ing pinggiring bengawan wayah sore Anis liramu mung bisa ngreka lan joko Gusti kang paring iti lan pasti kita sadermo lampahi menika klangenanipun Pak Pak Dekarwo Dekarwo nggih. Leres. Bengawan sore Alhamdulillah. ning pinggiring bengawan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawang esemu wong ayu gawe sedih hatiku menika Pak De pisungsung saking putra-putra panjenengan Mataraman. Alhamdulillah ana saweran. ya nuwun Nih, nuwun sewu lho Pak Cak. nggih Mbah nuwun. Teko Mas Pur apa sapa Oh nggih. Pasuruan. Mbah nuwun, sembah nuwun. Oh, Alhamdulillah. Pasuruan. Alhamdulillah. Matur nuwun. Mbah nuwun. lah nuwun Iki. Lho, lah Pak pundi? Lah Aku malah ra entuk. niki Lah nggih, abahe kok anu mawon ingkang adil Niki- panjenengan ingkang pripun kok? mini sepuhi Lah, kok. Pur 300. anu ngeten mawon Niki dagelan niki jan telu. bertanya niki jan bertanya Lho, lah sampean. Lah, Lah, aku- Ngene oh, ngene. ngene. Nah. Nah, Lho, pas. lah sampean. Lho, aku Lah, lho. iya. Lah awakmu Kowe, ndi? Dam? Lah aku, lah sing sepuh. Lah aku Loh, lah iya toh. Lah iki lak ya kurang toh. Anu jajal pareng kok, pareng. Nah, ngono lah iki lak pas centem kula terus abah. Abahe. Sampean wis. Lho, Piye to kok ora nggawa ki ngopo ngono lho kok sing iso. adil sing Jadi adil siji loro dengen iki wis. lah Lho, apa aku ndi tetep kok iso mbok gawa ki ya ngopo. Lah, lah kowe. jenenge ngalah jangan ngalah jangan ngalah Sing jangan sepuh ngalah Lho sing sepuh. Nah, jangan Ngene lho, mlupuk sik. Angel. Ki dhuwit 300. nggih, nggih. Dindumbong papat ya. Ora cukup. Iki ilang. Ilang, Ceblok. ceblok, pleblok. Plek. Ah, Kok wis duwe ilang. duwe ilang. aman, Iya, iya. Terus tak Aman. temu. Nah, Sing oh alah ya ampun. oh alah kaya sik nrutus Kok sentrutus kan? jenengan Hei, kok ya sing ngene. ora to kok iso. Ya, Jangan dijadikan itu sebuah masalah. ngene wong iki kudu adil Nggih. awake dhewe iki ning kene Duduk sama rendah, berdiri berdiri sama sama tinggi tinggi. apa meneh ning kene nek bapake awake Nggih, dhewe nah nggih, nggih. sesepuh dagelan sak Jawa Timur Senior. kudu ngalah Ayo. Iki kok mesti gak penak. saya tahu urung kok urung jelas Reng lho, Bang. Bener, Jenengan penak. kok ampun. Betul. Nah, Saya nah. itu, saya itu menanamkan jiwa transparan. Transparan. Keadilan itu Nggih, penting. bener. Transparansi. Sentem. Ngono, senasib serumpun sepenanggungan. Nah. Wis. Ngono. Nah, oh iki sampean gak nyuwun tenan. Santai. Lah terus
Anu kirang 100, Pak. Niki kirang 100. Oh, jebule sing delemis malah sampean kok iso. Aja rembukan duit. Sini. Iki menjelang 2004 iki mesti dadi geger. Wedi. Kene lumpukno Mas ngono. Wis lah kena yoga lah. Iki adil ngono, Mas. Dumrata. Blak. Nah, ngono. Lah, aku liwat loh nemu duit. Iki ayo rene nek. Wis terusno Mbak Cange. Siap. Niki nyuwun nyidam sari saking Nggih. Pasuruan. Siap. Saking Esatrate Pasuruan. Siap. Monggo terserah lanjutno. Siap. Aku tak nek. Nggih. Nggih, Mang Mbak Nuwun, Nun, tepuk Pak. tangan kagem Abah Kirun. Sehat selalu. Wah, jan jenengan ku alhamdulillah. Kula iki wis pirang-pirangane bulan ora ketemu panjenengan lho, Mbah. Sakniki wis brai. Brai. Begitu saya mu YouTube-e ya rame, Iya. IG-ne ya rame, TikTok-e ya rame. TikTok ya rame. Nggih kaos tangan barang sing mana wis. Kaos tangan piye to? Kaos tangan matamu. Ngono terang. Nyat kulite wis kisut e jalan. Kaos tangan. Masa sampun. Wis yayaan. Alah wae. Alhamdulillah aku tak mundur. Sembah nuwun, Mbah, sembah nuwun. Nggih, Hebat. nggih. Doa yang terbaik untuk Abah Kirun Sehat mudah-mudahan tetap selalu. sehat. Sehat, panjang yuswa. Pokoknya maestro pelawak Jawa Timur niku mong nun sewu nggih. Nggih. Nggih Abah Kirun Nggih, kalih nggih. Pak De Kartolo. Nggih. Kita hanya bisa berdoa sebagai generasi muda dalam dunia komedian. Nggih. Mudah-mudahan beliaunya senior-senior itu sehat selalu panjang umur. Alhamdulillah. Amin. Mula kaya sampean karo aku ki Lho mung ya. karek metik buahe. Tenanan Leres. adewe. Tenan Abah iki wis mitungkas karo para pejabat-pejabat. Nggih. Halo Mas, Pak Bupati, Pak Wali, Pak Gubernur, Pak Wagub. Kae lho anak-anakku penono. Jenengan saestu lho. Jen tidak ada rekom saking Abah, betul mungkin. Nggih. Ibaratnya nek hari jadi ngoten nggih. Nggih. Mesti ngebel Abah. Bah, niki hari jadi. Kinten-kinten sinten dalange. Kae lho, Mas Cahyo. Cahyo kuntak. Kae lho Prei. Nah, Jajal jaan Pak Jakun, jajal jaan. Cakun ora. Lho, kula mboten nutup mripat. Pancen pertama kali kula mayang sewengi teng Laladan Medion niku lantarane Abah Kirun. Nah. Niki gawang kelir niki Abah Kirun. Loh, Nggih. Leres. Gawang kelir kok Abah Kirun niku. Niki riyen tulisannya Depot Seni Kirun. Oh. Kula ganti jeneng Cahyo Kuntadi. Ngoten panjenengan niku. diwarisi niki. Nggih. Loh, lah niki klambi sak pengadeg niku. niki King pundi? Cah Kirun. loh, niki keng klewer niki. Oke. Iki yo diimbangi ngono lho kok iso ora. Diat, Abah iki memberi informasi lek tuku seragam neng klewer tuku niki ngono lho. Nggih. Niki ngeten Mas. Nggih, derek Mas, derek. Sekedap niki wonten saking kadang kula nggih pepunden kula Bapak Kolonel Infanteri Haji Sugiono Esos MSI menika kula suwun gandeng mempunyai suara yang hebat nggih kepados Oh, Mas Sugiono, kersa nggih, nembang nggih. nggih. Semonggo. Syukur menawi tembangipun menika napa niki wau nyidam sari Nyidam sari. dene sanesipun monggo nggih. Nggih. Kayak ayam kok sinden-sinden. Ugi saking menika dekengane pusat Mbah No Kulit. Weh. Mbah Petung No Kulit. Rejo Nguntara Nadi. Lagu Alamate Anak Soleh sampun kula aturaken. Nggih. Kagem setunggal HUT PSHT Pusat Madiun yang ke-101 Ki Cahyo Kuntadi, Pak Guru Prayit Pingkuk, Pak Sun, Pak Saipul kalian Mbah Gunung. Nah, nggih niku. Wonten melih sik iki mau ya penting iki mau. Saking kadang kula Mas Nanang Bei menika kirim salam dumateng para kadang-kadang ing mriki Mas Yudi Simon kalih Mas Agung. Nah, menika sesepuh SH saking Kare ngersakaken ninggal katresnan. Nggih. Dumateng pepunden kula Bapak Sugiono, monggo Bapak. Bapak Sugiono Nggih, kasuwun pinarak wonten berkahipun pepanggungan. tindak wonten ing Pawian Agung Dono Swanten gendhing Tang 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 tang. Yuk, kados.